jeneng sinten asmane? Oh, Cak Noval, Cak. Iya. Oh iya. Suwun lho, Nong. Tak dongane bojomu ayu, Nong. Meneng ana. Engko tak tukokne rokok, Nong. Aku nek wong ganteng wis ra apa-apa tak torok, Nong. Perkara nyapa? Sampeyan ndongakne kleru. Lha pripun? Dongamu piye mau? Muga-muga piye? Muga-muga tak dongakno oleh bojo ayu, Nong. Sampeyan salah. Bar ae cah kuwi pegatan. Kuwi iki semono duda lho kuwi. Oh, alah, Non, ora sida, Non. Basis niku mbah kula lho. Basis heeh. Nggih. Basis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan basis. Basis. Kula nggih basis. Heeh. Amal Lucy nggih basis. Heeh, terus Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. mbok menawa diwakili karo Pak Wakil Bupati iki mau nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene jer Basuki mawa beya. Sampeyan lek nembang apik, njogete becik, wis ta aja kuwatir. Oh. Mengko mesti diwakili karo Iya, Pak. Yu Nyamini, kuwi bojone Kang Sis yo an, sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oh, nggih karo lek Mama niku Lucy. lek niku Nggih. pasti. Nggih. Bener. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah. Niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Nggih. Ya gandeng sing mirsani wis ngenteni sampeyan kabeh. Ya salam-salam kagem sedaya para lenggah nduk niken Iki salindri. acarane napa, Pak? Hah? Sunatan. Sunatane sinten? Sunatane Pak Lurah. Ya putrane mau genal jelentrehke Muhammad Wisanggeni. Lho. Lah tapi kok sing nimbali Mbah Sis? Lho, mergane Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dihitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dihitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati, ngono kuwi. Pokoke piye carane kabeh iso dadi dulur ngono lho, Nduk. Oh iya. Ya didoakan semoga buat Mas Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh, berbakti sama umurnya, tercapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umurnya, kathah rezekine, awet leh ngomong anak putune. Kalih Mbah Sis, kalian Uti, terima kasih banyak. Sudah, Pak. Sampun, nggih. Lho penontone ngono didongakne, penontone. Ya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming. Karena sudah menonton niken beserta Pak Cahyo Kuntadi sarombonge, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selalu, panjang umur, rezeki ingkang Kusik. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan, kok sak rombonge ya bakul soto napa piye? sama aja. Oh beda. Sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh. Ngono lho, Nduk. Ya, sak rombongan Nah. mugi-mugi jenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah Allahumma. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuarasan panjang umur Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta munggah kaji Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap niken salindri. Ah ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean nggih ora nggih. Lek kanggone piyayi ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup Itu baru. baru. Lek kanggo cah sing disunat nih, selamate piye? Selamat menikmati. Heeh. Terus Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana? Istilah dihitan ki diislamke ya. Nuwun sewu.
Nggen alat vital. Nun sewu kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo seenek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dihitan. Oh. Loh, ora mung Islam, malah mbiyen ki ning Eropa, para putri, para wanita Eropa nate demo. Nuntut supaya mbuh agamane apa, piyai kakung kudu hitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikitan. Sekarang dikitan dikitan Mas Wisanggeni ya, Pak. Terus jelek pemene enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entekno Nduk suwi-suwi. Dadi rasa jenengan enek regetane terus di sunat. Wes piye ya lek nerangne. Ngene Nduk, iki lho ya. Wes ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Pak. Iki agama lho iki ilmu lho iki. Iki dadi ngene iki ya. Berarti pucuke ijo. Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sing tak terangne. Iki pamane ya. Lah iki sing dihitan iki, dipotong des iki akhire kan ilang. Nah, iki ngene. Lah ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho Nduk malian. Lah iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Ah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki, ya. Mula iki kudu di. Mas Wisanggeni itu kelas berapa, Pak? Lah nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Nah. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, dikitannya? Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitan iki ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kayak adikmu Brahma kae ya kelas 5, si rambu rangkung, kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak? Oh, lho cara anu enek lho, kitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketok napa nih? Alah mbuh aku mumet dhewe to nyauri awakmu susu. Lah intine ngono kuwi dislamake. Ha mula kuwi pepucuke ngalah vital sing diketoki jenenge kulup. Mula ning nggen wayang sosok he kulup maju lungguhmu. Piye kabarmu kulup? Kulup kuwi mesti anak utawa putu sing lanang. Nah ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke ngalah vital kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup. Kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Iya. Paham. Ayo. Wis to susu lak ngerti dhewe sok nduk kowe. Wis ngerti bakale. Iya, ngono kuwi. Wong kabeh ya nglakoni, kabeh ya bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki kadang-kadangmu dulur-dulur fan beratmu mau wis meling ya kuwi saka Sanidi ya, Nduk ya. Nggih. Nah, Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake pangkur Semarangan Niken Salindri. Ya, kaya ngono kuwi. Piye siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Sampe nyuwun pangkur Semarangan to, Mbak? Heeh. Kayak ruruh ae. Mula lek urung-urung iki dudono lho, iki lho pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken ora. Aku lek karo penggemarku iki basa malah kok seneni ora. Lah Mbak Tutut iki kalih kula wis pun wis plek ya? Nggih. Ah iya, aku kalih Bukesi wis plek-plek. Ayo ngono kuwi. Ayo, angger mencolot mudune plek-plek ngono kuwi ayo. Nano. Ya, Nduk, Cahayu Niken. Niki ndamel mingkar-minggur, Pak. Non? Ndamel mingkar-minggur. Manut jenengan. Mingkar-minggur. Sing los sing pundi? Mingkar-minggurin mawon nggih, Pak. Iya, mingkar-mingkur. Ah, nggih. Mingkar-mingkuring
Bobote pengen nonton Niken Salindri iki lho. Aku mak teratap iso ting crunguk sirah tok ning kono to. Masya Allah, mak kowe iki anci-anci apa nduk ning kono? Kursi. Hati-hati lho ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelah cah cilik lanang wis sunat urung? Urung? Oh iya, heeh. Hati-hati ya, nganti kecepet disunati ning kono kowe engko. Ayo. Iki ibuke ya ning kono masalah ki sing wedok. Iya. Nonton wayang iso ting crunguk ning kono ae. Yo, iki nggen gawat ki, Nduk. Tarik napas, konsentrasi penuh. Nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Alon-alon, Nduk. Nada semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Eloke nganti kaya ngono. Ha iya. Wis sok lek sampean bayen sok lek duwe putra nduk ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis pangkur Semarangan, kok lair dhewe wisan. Ayo. Heeh. Terus Dek. Sinopa sinu mereka tarata pakartining ngelmu kang tumrap ning tanah Jawa. Nano Agama ageming aji jenenge Brahman iki lho sapa lho? Lah nggih niki jaman riyen niku tasik nyar-nyaran nyinden. Nggih. Lah Mbak Kesinu Sinden kula penyanyi to. Ah. Terus kula nyar-nyare kula niku pengen pengen dadi sinden penak ya ngoten. Terus? Pertama kali saya tuh orang wong Jawa kok belajar lagu Mancanegara. Wah, iya. Kok isin aku ngono karo londo-londo bodho nyinden yo Mas yo Mas. Terus mirengke Mbak Kesi iku nyindek bawa ngoten niku semale pengen. Makane kok pertama kali ikut di dalang Ponorogo nggih bareng Mbak Kesi niki namine Mbah Yotno Gondo Durjono. Nah nih Gondo Carita nika. Gondo Carita. Nah, mergo kula guwedi dhewe dawa ngadeke sanding buta dijenengne Lucy Brahman. Mergo ben gedhi dawa. Terus didol daginge ben payu larang. Kula sing ora cocok jane yen jenengan jenenge Lucy Brahman. Kula sing mboten trima. Nggih, ya napa? Kudune ora Lucy Brahman. Lah sinten? Limusin. Lah nggih sami niku. Lah iya. Terus niku dinobakne melih kalih Bapak Anom Surata, Nduk, Brahman kuwi udu kewan tegese tak artene Brahmana. Wah, iya. Entuk munggah derajat kasta tertinggi. Wah, iya. Pangestune nggih ngoten tok-tok maneh. Nggih, aduh. Mula nggih derajat jenengan luar biasa dadi sinden kondang laris, isih pegawai negeri mula ya diangkat derajate jenengan. Amin pangestune jenengan sami mawon Nggih, benjing. nggih. Wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Turu mlumah.
Arep nyapa ya itu mlumah. Cek tak pari anak nggih Pak Lurah kok. Pripun? Tuku mlumah. Turu mlumah. Kecemplung ngerti, Dek. sumur. Mugi Pak Lurah, Bu Lurah panjang umur. Mangan sosis. Mangan sosis. Kok 5.000-an. Mangan sosis kok madhep rene. Pak Haji Ses mesti gatah rezekine. Terus numpak tronton. Numpak tronton lakune mundur. Terus? Ya nabrak. Kuwi lho teruse piye jawabane kuwi? Nggih. Kabeh penonton panjang Kabeh umur. penonton mugi panjang umur. Numpak tronton ning peteng-peteng, mugi penonton ndang padha meteng. Dongane lek anake sik siji ra apa-apa, lek nganti 4 5 mesake lho kaya brayut dan. Ayo mboten napa-napa. Nggih. Nggih, niku sing dinteni Bu Lurah estu. Pak Lurah makane teng mriki kering kete sak grontol-grontol. Antem Bu Lurah gedhi dhuwur kaya limosin rek. Oh iya. Bu Lurah nggih kembaran Wika, kula ya? gedhi dawa BK. Pak Lurah plek karo aku iki. Jano. Tapi nggih pama dijejer kula kalah ayu arek Bu Lurah. Alah ayu arek Bu Lurah. Bu Haji nggih luar biasa. Berkat Mas Cahyo, berkat Pak Lurah saya pinanggih kali anak wedok niki 1 tahun sudah lama ndak ketemu. Jenengan niku? Nggih. Riyen kan sik cilik untul-untul pipine mintul-mintul lek mangan pentol kula colongi. Saiki ku terus tambah moncar, tambah cantik. Weh, nek Mbak Niken ya Mas. Nah, Wis ayu banget. Terus mari ngono gawe kawat. Kawate ireng. Lah mbok wong ayu gawe kawat ireng kita ayu. Lah lek aku sing gawe preng guyu kan dikira mak lampir. iya. Oke, niki matur sembah nuwun pokoke intine kabeh kanca-kanca sing mirsani wonten channel YouTube tak sebut kabeh nek 50 channel YouTube kabeh wis muga-muga sehat kabeh. Amin. Ya rabbal alamin. Niki lagu napa kula? Nggih. Kula nyuwun mangke dijaranke Gubuk Asmara. Halah Gusti Allah. Nggih, Ayo. Gubuk Asmara terus ibu-ibu ten rencang pawon wau pesen lagune kok bojo loro. Iya, nggih. Niki hajate sunatan nggih. Sunatan. Sunatan. Nggih. Putra Mas sinten asmane wau? Wisanggeni. Asmane apik ya Mas. Wisanggeni kados ayang. Mila lakone niki nggih Banjaran Wisanggeni wiwit lahir ngantos dadi ratu. Lah niku nggih. Oleh bagus, semoga menjadi putra yang soleh, berbakti dumateng tiang sepuh kekalih. Amin. Menjadi putra yang sukses bisa membanggakan kedua orang tua. Amin. Sampun iki? Nggih dibawani rumiyin Mbak Lucy. Nggih. Pocongipun. Ayo nggih. Nggih, Mbak. Nggih. Mingkar nyingku aku sakjane pengen jajar ambi Bu Lurah. Artinya Jajar apa? piye Pak Lurah piye genten ngono lek buet jumenengke. Ngono. Kena Bu. Berkenan Bun? Berkenan? Berkenan ya Mas Bu. Kalih? Yu Yamini. Oh siap. Kalih Bu Haji. Nggih, nggih. Vivi tane nyingkar nyingku lingsem yereke nutan tak kentune dumateng Mbah Kakung sepuh-sepuh ning mburi bokonge Mbak Niken. Wong lek gandrung ngefan karo Mbak Niken, Pak aja ning kene-kene ku kepentut lho. Kok dinten Mbak Niken gak apa-apa, Bu. Entute Mbak Niken wani. Iya. Niku tiyang saking cintane. Heeh, dianggap anugerah malah. Nggih, nggih sehat nggih Mbak Kong. Nggih. Iya. Wonten anugerah. Tapi lek wong penggemar nggih ngoten niku lho, mboten peduli. Leres, Nggih to? nggih. Mbak Niken ayu iki mesti entute ya wangi. Ya ora, tetep ya mambu ora. Are kangka uri
Nano. Tarasna tulus nadyanengku bekas Oke, terima kasih. Monggo gubuk asmara diaturaken. Mbak Lucy Brahman Ponorogo. Yo, monggo, Mbak. Luar biasa. Kowe lek sering ketemu wis ya apal, ya. Iya. Sinten sing ngendang niku? Mas. Sinten? Pak No. Cakno kulit Magetan. Ayo. Matur nuwun Cakno. Nggih. Wah, aku sih wis timbilen kowe. Lho jeneng ya kuwi kok ya sampean iki. Maksud Cakno. Heeh. Ngerti ra umure pira kuwi? Pinten umure? 57. Lah kok sik nemen. Heeh. Tenan to Cakno? Cakno. Sapa jeneng sinten asmane? Cak Noval. Oh, Cak Noval, Cakno. Iya. Oh iya. Suwun lho, No. Tak dongane bojomu ayu, No. Meneng ana. Engko tak tukokne rokok, No. Aku nek wong ganteng wis ra apa-apa tak torok, No. Kepala nyapa? Sampeyan dongakne kleru. Lha pripun? Dongamu piye mau? Muga-muga piye? Muga-muga tak dongakno oleh bojo ayu, No. Sampeyan salah. Bar ae cah kuwi pegatan. Kuwi iki semono duda lho kuwi. Oh, alah, No, ora sidan, No. Ana ki mbako apa to, Nono? Nah, mbakomu apa to, No? Tak tukokne, Nak. Wis, No, kowe SMS aku. Mbak Lucy aku pengen bojo prawan apa rondo apa setengah rondo, setengah tua. Ya. Gak iso ngayahi to? Kok kira lanang, No? Kepara nyato. Wah, luar biasa ini. Memang sarjana seni pilihan. Ya. Oke. Matur nuwun, Mas, No. Nah, Iya. Elak temenanan iki. Terus kompak arang-arang petuk parantene. Hi iso. Aku ndelok Mbak Lucy nembang iso. Hi gila aku. lah kula jane jenengan niku jane kula niku jane pun mboten pengen joget to. Lah terus? Tapi ngoten niku nggih kesetrum. Jadi dadi koyo disetrum dhewe ngoten niku berarti luar biasa. Sino ki duwe anu apa iki jenenge magnet. Paling melorot kok tak. Wegel aku. Benake sik nyisih lho. Lah iya to. Kowe iki nyapa lho nang ngono kuwi mari aku kilap ae. Engko tak tukokne rokok no. Iso lho sing ngendang suwi-suwi kedanan tenan iso lho kuwi. Tapi kula tenan lho luar biasa kula seneng tenan kali kendangan niku. Jarang iso cocok ngoten niku nembe pisan kok hebat. Jenengan lek sok tanggapane ndi mangja lek pas kula prei. Nggih to. Nggih. Ben iso kompak biasa lah sak percil nek ndi nggo pengendang kok Banyuwangi to. Nggih. Jenengan nggo kok Wonogiri. Lho ngono kuwi. Engko sanu cakno pegatan neh. Ya kuwi tanggung jawab sampean ora. Nggih siap. Yo genti artise Madangkara. Ayo Mbak Winong dan juga Mbak Dirgita. Ayo. Arum Bali. Yo codedos. Menika superstaripun Madangkara yang setiap pentas tidak pernah izin, Winong Nawangsih dan juga Mbak Birgita Ayu sarjana seni dari Tulungagung dan Kediri. Nggih, selamat malam, Pak. Karena kan kita kan tidak pernah izin toh, Pak. Hadiah ini ku nopo? Jenengan kok tidak pernah memberi kita hadiah ngoten lho, Pak. Kok iso nakoni hadiah? Sampeyan ora izin melu nyinden akhirnya dibayar. Kewajibanmu wis kok tindakne, hakmu ya wis kok tampa Loh, kok iso. mboten Pak, nek zaman sekarang itu ada self reward, Mbak namanya. Nah itu Pak, Apa kuwi? Self reward, self reward itu hadiah untuk hadiah. diri. Ya wis. Jenengan pemimpin toh, Pak, pemimpin grup. Heeh. Jangan dalang, kula sinden gitu. Ah. Ya jenengan sekali-sekali niku memberi hadiah kepada sindene jenengan. Oke, Pak. gur ngono beres. Sok minggu tak golekne. Dino iki lho, Pak, nopo? Ya mosok arep tanggapan ngene iso ngene hadiah. Lho, Saya tak tukane beras wis to, khusus Winong karo Brigita sing masang aku dhewe. seto, Pak. Kita Apa? kan sinden, tugasnya
nyinden. Berarti kita kan yang menyanyi nggih to, Pak. Ah. Berarti ya mau lho nong sawerane saka Pak Wakil Bupati mau lho kudune ki ya diweni ak dhewe. Lah Mau iya. digawa dhewe. Kok digawa dhewe ya? Kok digawa dhewe ning ngetokne dalange cetil. Lah ya. Lambene tekan ndi? Kowe ora ngerti, ning Nganjuk ya Kiai Sepuh wis paring dawuh. Yen bar jam 12 bengi, cah wedok nyekel dhuwit ora ilok. Lah kenapa? Ora pantes. Lah napa, Pak? Ngono dipangan pipi gombel kuwi. Loh, Pak, itu tuh tegese ki jenengan iku amanah, Pak. Mosok sampe Pak Wabu kan mestine nggih anu niki disalurkan ke sini gitu. Betul niku, Pak Wab, mau ngendika Pak Wabu ngendika lek ora ngerti to kowe. Apa? Nalika masrake Pak Dalang niki mboten kangge sinden ning khusus kangge jenengan piyambak. Napa nggih, kula mboten mirengi. Kowe ora percaya ngono? Nggih, mboten. Aku ya ora percaya ya. Ah iya nggih. Wis bareng nyono aku ngudidum karo kanca-kanca pengrawit kabeh. Nyo. Iki nyo tampa. Nyono ngono. Dikira aku cetil. Aja diumumne aku dahang cetil ya. Lu yang bilang Mbak Birgita bukan saya. Hah? Lah Yang kok bilang tanganmu Mbak- nampa? Lah kan sing Kosek kowe kok nampa? Lah kan sing cedak kula, Pak. Bendarane apa? Mbak Birgita. Ya kon rene cahe. Oh, oke. Nggih, karena saya niku ngapunten Bapak Ibu kula niku menjabat sebagai bendahara Sinden Madangkara. Dados uang saweran niku masuk ke rekening kula, Pak. Ngoten. Iya, menjahat. Ayo nggih, menjahat. Nyo iki ditamani. Nggih, Sungkem sik karo dalange. 1 juta lho iki rumah. Kanjeng. Takut nyo ditamani ngono. Nggih. Didum. Ikhlas Ya. boten? Heh? Ikhlas boten? Yo nadyan ora ikhlas paling timbang kok lolokne wis tampanono ngono. Mbok yo sing ikhlas sapa, Pak? Yo ikhlas wong kuwi dudu dhuwitku paringane Pak Wabu kok ya ngono kae. Nggih, ngaturaken sembah nuwun nggih Pak Wakil Pak Wakil Bupati. Oh iya. Ah iya, mulai jolono nganggo tembang sing apik ta loro. Arep nembang apa? Anu aja. Yang hits sekarang aja, Pak. Apa kuwi? Kusuma Wijaya aja, Pak. Wah iya, nggih Kusuma Wijaya.